luar biasa. Wah, jenis kopi Adem loh Pak De, teng mriki Pak De. Teng desa itu hawanya sejuk. kademen ning bareng musuh anake sono iku kok kepringet to iki. Lah ya to wis Berarti gading iso dadi obat adem. Oh, bisa jadi obatnya Mbah Gareng. Heeh, ya muga-muga iso dadi obatmu bareng. Alah. Ngomong-ngomong wis dipacar dulu. Gareng lagi. Waduh, Masuk lagi. Masuk lagi. tak ono iki. Kita Mas. Kenapa? Cepat. Ora terus Ya Allah jadi ganteng-ganteng kok iso kaya ngono ya Pak De. wong kono japane napa kok boten iki. Loh, lah iya toh. Bertanya itu yang jelas biar Yang jawabannya jelas. juga jelas. Jelas. Kudune ngaten ya Pak De. Mas Gading. Mas Gading. Mas Gading. Mas Gading. Napa panjenengan Napa panjenengan sampun gadah sampun gadah gendaan. eh Gendaan kok senengan. Senengan iki bisa wujud pacar. pacar? Ono 13,5. Uake mentok jan iki. Lah, iya ya. Piye ayo wal samo to. Kok 13,5 wal samo to. Takoni kayu wis cetol. Yo, baleni. Mas Gading, Iya. apakah Mas Gading sudah punya pacar? Tebak dari muka saya. Ojo cerdas cermat ini sing bener disalahke sing salah bener iki. Alah. Ojo cerdas cermat kali kok kanggo tebak-tebakan lho. Ganjang kok abang masih ora cetol. Seru loh Pak De, tebak-tebakan Pak De. Tebak-tebakan Ayo saya. tebakan saya. Bisa Mas Gading. Tebak-tebakan. Jawab-jawab, tanya jawab. Ya, tanya jawab. Tanya jawab. Matematika ya. Oke. Mas Gading pasti suka matematika. Jago ya. Ranking Jago ya. loro. Jago. Delok karo aku cah-cah iki. Pengguri nih kok. Seumpama Nah, 20 dikurangi 5. 6. Tenan kok. Tak ibu siji meneh. Iya. Dadi 6. Tak Tenanan. tambahi siji meneh dadi 6. Umpama tak tambahi 5 nih. 5. Ini 10 dikurangi 5. 5. Pinter. Pinter ya berani Mas Pinter. Yunus ya Mas ya sampe ya. Nggih. Pak De Gareng. Nah, gentenan kono. Tanya jawab. Tanya jawab Pak De Gareng. Nggih Bu Guru. 5 dikurangi 10 dikurangi 5. 5 Bu. Loh, kok nyontoh tuh Pak De? Kenapa? Ya nyontoh Mas Gading. Kok nyontoh Mas Gading? Nun. 20 Nggih, dikurangi 10. 10. Oh, bentar. Pak De Gareng, 20 dikurangi 10. Sak karepmu. Kok ora dijawab? Aku jawab 10 dikira niru kono. Ya aja, ya wis beda pertanyaan ya Pak De. Tentang apa ya? Gue seneng mempertanyai. Tentang sejarah ya Mas. Matematika bisa meneh. Tak perlu Matematika. pertanyaan Mbak Gareng. Oh iya. 5 kali 2. 10. Kayaknya aku mau pertanyaan Mbak Gareng. Piye. 10 dikurangi 5 dibagi 983 ditambahi 1444 dibagi meneh 850 pinten? Ya ora iso. Bukti. Lah, jenengan iki sekolah SMSD, SMP, SMA apa semuanya sama? Pertanyaan kok ngono ya kok iso dijawab. Aku kok iso jawab. Saged 10 dikurangi 5. 5. Baru likur dikurangi sidak papat. Terus pengke telu terus bagi loro setengah. piro? Ayo. Iya. Ayo, go. Oh. Ora melu tebak termat ra panek. Itu namanya mengasah otak Pak De. Ora ngasah. Grego.
pasae. Hei, anu ora usah marake ning kene iki hiburan. Hiburan ya Pak De. Hiburan kowe kepengin menyajikan apa? Kowe nderekke Mas Gading. Iya. Matur kon apa? Oh iya, Mas Gading ini gimana Mas Gading? Iya, Nyanyi-nyanyi senang-senang ya Pak De ya? Ya mungkin ada pengundutan Mas Gading. Niki enten pamundutan Nggih. Napa? Apa? caping gunung. Wah, caping gunung. Oke. Sore-sore caping gunung. Terus niku kasih niku. Terus enten Nyidam Sari. Sing lagune tanam ngene ra. Nopo? Ayam-ayam enten iki. Moh, kok ndak ning mburi terus. Mau ya Pak Lah iki De. requestan kok emoh. Lagu kok anyang-anyang. Ayam-ayam. Ya. Ayam-ayam. Pripun Bapak? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Oke. Iki sing nonton kademen kabeh ya Pak De. Saiki kowe arep ngaturi apa terserah. Bisa. Oke. Ngagem bawa apa mboten Pak De? Bawa Kakek kena bawa nggih mboten apa. ngetoke kualitasmu. Nyidam Sari Mas. Nggih. Ya. Ada Nyidam Sari riyen. Caping gunung riyen. Napa Nyidam Sari, Nyidam Sari. ayam-ayam Bu, ayam-ayam engko ayam-ayam. Oke. Nggih. Nyidam Sari dulu mboten apa-apa. Oh, nggih. Napa Pak De? Seneng ora usah. Kesel kadal Pak De. Ada. Ayo beragas lho. Apa-apa timpuk. Yalah. Untuk tawon ya aku. Wis Cinta seneng. wis gede-gede. Aku ki wis tuwa lho, gantungku normal. Wis seneng kowe. Napa dikompong melih aku? Pompo-pompo. Nganggo kompresor lho ben. Itu jene ora usah dagelan mati lho. Agar itu dagelan mati bahaya iki. Kalimat gandrung, kowe nembang tanpa gandrung, kowe gandrung karaplak pekewo, kacek ilmu dawa. Nggih. Adoh. Iya. Kowe rono tujuane ning kono. Timbangane ngobang betok dadi. Mas Gading. Nun. Ayo, nah maju. Duet Mas Gading. Duit. Heeh. Duet. Iya lagunya Mas Soa. Prima? Duet kok duet. Ayo, kowe sasarane Mas Gading. Tapi kok boten siap Pak De. Apa? Aku kacamata di bed. Ora. Mas Gading saking gantengnya lho Pak De. Uyen pas dalam, yen biasa yang ngelemo kaya tempo gede.
Ayo bapaknya gitu Pak. Oke gembus ya. Lah aku ki gantengku ki turunan mergane. Nek tanjane Bu, ganteng ora. Oh iya. Heeh. Dem. Lagi iki lho roman dileti kotak ya. Disuruh mendekat. Surah kita bokong-bokong lumayan kan loh. Mrene cahayu. Pripun Kang Mas? Oh, disuruh duduk. Wes, ngono le. Tak terima. Buku. Lah kok boboke njok kepiye? Ya kok bobok karo ngomong putune piye? Memimpikan kamu berdua baru Roma. Ya kalau Pasti tuh Mbak Garing tuh iri melihat kita Mas. Soalnya biyen nom-nomane iki lek ngano lek pacaran ki ning kebon-kebon kono lho. mau Ngotoke nganu dong gedang golekne. Ayo. Besok kapan wes mau romantis gas dadi yo tak jadi Lagi boleh hadiah iki lho. jejer wong wedok iki gak dirungsi tangan kiwa nyekel bokong tangan tengen nyekel kidul Mas aja dicewoki. ya jalu Apa? yo yo wes iki ora responsif ngomongin aku tangan besok kapan katakan tanpa perahu sasatoro mring patri nyidam saria antore Apa sapa meneh, Mbak? Sinten Pade? antore Kita ganti apa jenenge ya? Kabeh diganti. Tapi diganti yo faktorku ya. aku sok kenal saya tak tahu sebenarnya guru besok nah roman karo Mas Gabri Mana buat cendek, Mbak? Kayak Mana cendek, cendek, Mbak? sedingin kulkas nah
Tidak ada responnya sama sekali. Sudah tadi pancen yo grogi Pak De. Yo grogi. Iya Mas Gading grogi. Yo memang baterainya entek perlu dites. Ini ora apa-apa saiki ditibake nyidam sari. Nyidam sari. Lanang. Batune entek. Batune entek ora kok entek. Batune. Jangan colokan batune. Langsung Angkat. Betul. Terus. Apa Mbak? Kunci stang kok? aja beneran ya Mbak. Pos. Oh pas. Wis mengko neh nerusin kok. Ben bisa. Kalian sih ya Mas ya. Capek aku Ayo. Mas. Barang sik ora apa-apa. Tak mau tiga ya Mas.
Pripun Padi? Waduh. Atur napas dulu Lah Padi. merusak mic lu kan. Aku sampai ini sing iso kayak napas buatan ya. Bupres. Oh, jabalas sih. Dek. Oh, Dede siap. Waduh. Matur. Khusus kamu Temanggung gitu kok ora. Oh, Oh, wonten bedanya ya Pak ya? Oh, Iya, siap. jam 12 duet kalian Padi. ora coba. Kalian sinten? Aku ora tau sebalas. Lah sapa iki? Oh, Tito Bono. orang ini rasa Nopo? sebalas. Tadi Oh, Ada 3 loh Padi. tak terus suara-suara. Ya, sing tukang mbang wae. Oh, Itu nggih. tak mungkin sih. Kesane Padi. Ayo, sebalas kan sapa? Kalian sinten? Bapak, yang mana Mas Dedin? Oh, iki. Yang kanan. Mungkin lagi. Oke, selamat iki. Nah, Pak Selamat. coba Oh, Mbak. Mas Keswan. Oh, Kes toh, Pak. Wis selamat. Wis Sensor bae. Ora terus sensor terus Berdiri genteng. no. Berdiri no. Satu. Lek juga cara Mbak Gareng lho. Ora iso. Ini lagi. Iki sinyale kamera. Boten apa le. Aku mulane kok ono ketoke ono sing ngembari aku ning kok ora kosong. Nggih, ngepel ya, Mbak. Nek kula kamu ya manis jam 12 lah. Nggih. Saking Bapak sinten yang mau requestipun nggih? Bapak Paijo. Kamar-kamar Mangke saya ning kandane kene Paijo lho. Nggih. Bapakne mboten namung kagem kan ngersakaken iki kagem sedaya kan rawuh dalem menika. Nggih. Ono wis kebak. Tenaning tunggali. Wis jabu alate. siapa bisa duet karo Mbak Lin. Ya sapa ngerti dadi mantu. Sembunyi apa kayak Ora ya sono. Sapa ngerti dadi mantuku ngono lho. Mbak ngomong wah aku kok lelar kecepeten. Sok meneh yen kowe kon nyanyi duet ngene iki nggowo atimu bojomu kon mobil. Ora pasang Mbak niku. Ora pasang. Pel sapi ora mempat ya. Ora sakit ngomongnya awake. Ya, jam 12.
Ganti HP. Sayangnya sing nyanyi rapal. Pripun iki Pak Joko? Nek ora apa-apa, bisa tetep ngaturi pundutan. Gawe nak sing sesama kuwi swarga. Nah, betul Kadang sekali. yo piye-piye takon suaramu jan ora cetha blas. Wong ngalem bau yo foto-foto Yo terus. kowe tak alem apik ora belum belajar lagi. Ya besok Pak. Introspeksi ya Pak De ya. Aku jane apa? Lah kok ya betul ora jenengan lakoni. Capet-capet. Ayo padha ngono wae. Ku padha apa? Nggih sampun. Iki gadamerenaning penggalih ngasaken sedapi wonten. Padahal iki lagu lawas kok. Lawas. Aku urung lahir lagu iki sono. Nggih iki barengan Bugadrik. Wis tuwek kok. Dipun nggih. Wes kono, gogok nih. Waduh, iki sing jenenge ketok potensine. Nadyan kepiye-piye mahasiswa iki pancen yo seniman uga. Nah, ini. Dan beliaunya juga dalang. Dalam. Nggih. Pokoknya saiki Aku orang tahu dijak tapi ya. tahu dijak bojone ora tau dijak. Ayo, apa meneh Mas Gading iki? Nih, napa Mas Aku ini? manut panjenenganmu. Kalau kesehatan ayang-ayang, Bapak Walo. terus enten Apa? capek gunung, Oke, kon manut. Apa tetep Gading, apa Gading lain sedaya ganti liyane Gading. Aku ngarani ngarani lintang Gading ngarani Gading lintang. Lintang. Aja wis jodoh. Muga Gusti yang ngideni. Apa Juga di tangan Tuhan ya Pak De ya. Oh iya. Ya. Yes. Oke, iki arep ngaturi lagu apa sing Capek gunung Tri. sing ngembang Mas Mbak Lintang. capek gunung yang bang. Ayo, Teng. Bandi. Oh, ngono ora gelem ngomong jenenge to Mas. Mbak Anting, Iya. Bocah iki biyen nginting ketemu meneh kok sak salon kontrol. Dia cilik. Tawaan Pak De. Pawan punya yang gablek dulu.
Spote apa spot apa? Spot karya Ora ngira. orang ngira. Iki khusus ge Mbak Anting iki, Pak. Ya ini spot karya iki Ora getar kan sing ujung kowe awake kowe spot gempa bumi mau. Ya kuwi. Wah, ini apik sesuai. Piye yo sehat ya, Dok? Alhamdulillah kenapa elo gino-gino wesana. Ayem tandane. Iki tandane wong ayem. Ayem. Anyar Pak De. Apa? Aku kan ngantar anyar. Itu payu toh. Pak. Masuk anyar terus. Lho lah yo. Anyar terus ya. Ora kena setahun ya. Bahagia ya. Aku yang di bojoku tegese payu, panjang payu. Ya pancen payu aku golek. Boleh, Pak De. Aku akeh-akeh. Apa bojomu dua tas sepuluh kok golek lho. Ora ngono sik. Wis pirang sasi aku dadi manten. Kira-kira 6 sasi pundhul. Urung bati. Ya urung anu. Urung. Anu rong oke. Anu ki apa? Urung kuwi. Kuwi ki apa? Wis omong urung neteng lho. Niki anak kula wedok niki bapake DCS kula niki jadi. Niki bapake dalam kondang Tulungagung. Gondrong. Alhamdulillah. Sun gareng ya. Rudi Garing. Sejarah lu di gondrong. Kok dah semua. Nggih. Nggih. Pak De. Ora budak lho. Ora ya sapa ngerti apa. Semangat. Semangat lho, semangat seperti bibirnya Pak De Pinky. Heeh, Pinky. Kok malah pink jane Pinky lo malih. biasanya abang ya? Ya biasanya Saiki kok pink apa? Pinky rada pucet nih ya. Pinky pingin tetepungan karo kiai kene. Wah, jan wong pinter ya iso ngeles. Heeh, pinter. Oh, golek duit kok ora pinter. Nggih, pripun? Saiki gawe seneng sing mirsani paringgih bengi. Piye carane? Nyanyi to? Karemu arep udah gulung ya terserah. Nyanyi wong sithik tak ngono. Ayo, apa? Iki mau kudutane Mas Gading takon kuwi. Caping gunung. Caping gunung. Capek Caping gunungnya apa, Mbak? Yang mana? Madura. Nggih. Madura. Nggih. Di dalam. Bocah iki nawang derep sate. Kok iso? Rambutnya abang. Lho, iki jenenge itu wong tua ora ngerti iki jenenge kreasi. Namanya ini pick a boo. Apa? Gaya tren pick a boo. Pirang. Lo padune karo nemi rabang ragate pirang kuwi. Maksud Ya. Monggo Pak Keter. lahir. Keyboard. Keyboardnya warga laras. Jadi basa apa tadi? Madura. Apa orang nganggo iki mau basa piye? Ijoan. Lah sampe ngerti caping dulu bawane piye? Saben bengi nyawang Konang. Itu malam. Yo Ya, ya. saben malam le nyawang konang sayang. Kau banter rempane. Banter kopi-kopi mangkene yo juga. maklum ngadian kuwi iki cara Madura ning Madura sing nggon aku kuwi yen ngomong Madura yo gur sak kata tok. Contone. Santai. Tak iya. Aku ngani ngomong Madura akeh lho basane yo Jawa kabeh. Mo
Kon kerok. Kon kerok. Ini kerok picis, kerujo, kawan, gedor, gimpil. Aku jagoan boki ya, caki ya. Oh, Cina. Mon memajang kon kerok. Ngeruk pasir. Terakhir mau kok? Raden wong bagus. Oh, wong bagus ki nggih Raden. Raden ora. Raden. Wong bagus Raden. Tambah ilmuku aku kethuk kowe tambah ilmuku paling tidak ya Raden Ralatan Raden. Dadi kok bojoku tak kan ngundang aku Raden. Pembohongan itu. Pembohongan. Bahasa Inggris ini kamu dulu yang Madeni no. Madeni. Oh, Madeni. Mau kayak ayo. Tak kira Madeni itu. Itu sudah membuktikan ada sudah ruang. Nah, Ya ora sudah ruang ki. dan sudah apa? Budek. Cinta sawi jenang. Jenang ki bersih. Bersih. Oh bersih. Bisa. Iya. Kok bersih. Ojan ya. Iya. Panas ojan, kling sayang. Aku kamu cuma di sini. Ora tak takoki. Lah apa? Dino. Sing pundi sing marai wedi iki. Iki cara Jawane mau piye?
Nadia Sarto Sarto Lama. Oke. kok lage Lake. Lah iku kan nek wedok bine. bine Nek lanang lake. Lah jenengan apa lake iki? Ayo iki dijelasin yang putune ya. kalau Semarang ratu Yo kan aku dijelasin kok aku dijelasin putune kalau iki. Semarang ini praktis mengkro huruf di ya ning ya iki hebat wis pokoke hebat cara Madura hebat wis inilah hebatnya Indonesia dengan berbagai macam budaya bahasa maupun agamanya. Tepuk tangan semuanya. Iki lho motivator Gareng Teguh. Apa? Gareng Teguh. Mario Teguh sekarang Teguh Nung minasun tersen bejone sini Bali Ade, bejone sing Mersani ini ternyata yang dibawa kesenjangan multi sekali. multi apa? Multimedia. Tegese apa-apa ijo. Multi talenta sini Pak. Ya talenta ya taleni. Orang aku ya kuwi mau. Kecepet kuwi mau. Marah-marah kok wis tuwa. Enggak marah-marah, Enggak boleh marah-marah. Nanti makin tua loh, Pak. Ngaran aku wis tuwa. Lah pripun? Apa wis tau ngerti kentasku, Pak? Kentas Buton malas.
Aku seneng banget. Sing nyanyi nom-nom, sing nabuh yo nom-nom. Wis Gerak ya Pak De. medote usus. Lha Sing joget tuwa. Nek ya sak kolaborasi Pak De. beradaptasi. Iya. Berarti mbok piye carane? Terserah kowe arep nabuh nganti tugel tanganmu terserah. Pokoke sing penting aku sing ngubah pucuke tok. Awas Pak De ya. Wis yo munggah-munggah. Ya niki sing gawe nakia sing somo. Nggih. Alhamdulillah. Ngaten niku wong Mas Gading. Nggih. Pun diaturi cepet gunung. Samping gunung. Samping gunung. Saya ini. Saniki pripun Mas Gading? Nilai WA. Sopo WA? Ora ngerti aku nyambut gawe kok WA. Request Pak De, request. Oh, request. Tak kira kowe duwe anan karo sapa. Urung mlebu. Oh, rumana. Sekarang request ada yang via WA Pak De. Rumana sing transfer. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Di kandhane Sapa Mas? Sinten? Mbak Ika, Mbak Ika. Mbak Iu. Mbak Ika. Eka Patmosari Ika. di Marantani Tri Panonokem. Mau dikasih jeneng dhewe iki berarti Mbak Ika. Ora, ayo Eka. Mbak Ika Eka kalian kalau Mas. Mbak Orisa. Oh. Mbak Ika dan Mbak Orisa. Ya. Keluaran 75 tapi tabuane kaya suarane sing nabuh keluaran 90-an. Semangatnya tetap muda. Ora ketan tekan omah pijet kok. Ra ketang boyoken. Ya ning semangat itu penting. Nggih. Niki apa jenengmu, Dok? Oriza. Oriza. Nggih. Oriza karo Ika. Ika. Sudah saya ini jenengnya apik-apik ya. Oriza, Risa, Ika, Lintang. Dan dia mau dari sini
Patmi Yayu. Julikun Ini yang mau padan kabeh iki jamane penyesuaian. Sing penting padha-padha berprofesi sebagai single. Nggih. Lan kowe ya aja nanti melupakan beliau-beliau kare guru yang perlu ditimbang. Nggih, Pak. Terus kalau diaturi. Lan Yo, oke. Minangkani pamungkas. Oke, sak kulit jangkau Mas Maju. Ya.
Sudiro ke jan lu. Sindira. Soal sing jan lu. Mas Ayu. Ayu Sudiro. Ini pun kendangane Terima pripun? kasih. mau ya. Wah, hebat wis kok hebat. Sesuk tak dhewe. Kan pun di Toko di. Lho lah yo yen jadi pengendang pribadi. Heeh. Kan kendangi lek Ya itu tanggapan. Niki wasamu dipun atur. sampun dipinakani. Sampun Ibu. Matur nuwun. Ya Nduk, cepet gede ya. Gede niki. Yang ngoni mboten. Mang, Yang ngoni. aku duwe golek. Tuh mani. Hah? Tuh. Apa? Kaisa mani. Ayo bareng-bareng. Biar kalau Rian tinggal pas kate alik jalan masih ngomong pulau tadi. Ise, lagi tak mau iso dibacok kok mburi aku. Ya ora tetep ngomonganku awake. Wong jenenge wong apa-apano kabeh sing lumadi ana panggung iki tetep dadi sedulur. Ya, betul sekali Badi. Yang bau pas dulu. Contohnya kalau Mas Gatin iki ya tetep tak anggap putu. Wah, iki to. Latihan aku yo lagi pisan iki melu dheweke. Malah tukaran ya jenengan. Ya Mas ya. Nggih. Apa? Hah? Apa? Lah apa tadi? Oh, mungkin sing ngandani lintah. Kurang lagi ora. Wis diaturi lagune iki mau. Paiten ora? Paiten ora? Dewa-dewa. Ayang-ayang. Ayang-ayang Badi. Ayo sing ngawang-awang iki dewa-dewa. Nih, Pripun Mas Geni? Kita kasih lagu lagi. Oh ya, sing gumyak-gumyak lho. Kira-kira Kita semua. rintangan suara. Limo. apa sing dene sing iki penyanyi sing iki kok dheweke arep nyanyi apa Nah. terserah dhewe. Sing iki. Tapi Mbak Gareng sing pilih. Apa? Kadose mau bupras lirik-lirik jenengan lho Pak. Apa? Bupras sing mau lho. Operasi liri-liri omong karo aku iki kepengin ngeroki aku. Ayo sosmed ya. Rumane wong tuwek iki kelihatan. Sing iki aku ya iki lah kabeh sak kumpul. Sing mumpur dhewe iki sing ngundang. Ah, niku boten apa. Iki Wah, niku energi. kita Baru. sing kaya tandon iki. Iki ya Mas ya. Nggih. Kene sayang. Iki mau sing ngiringi dhewe lucu. Pripun Pak? Kaya Pripun? timbangan salfon. Lah mangsamu arep budalke lho lho. Ning padha kucing kasku. Nggih. Masyaallah. Pagi kita personal yang Gamelan sakmene akehmu suarane kalah banter karo mlakune dhewe. Sekolah gua ngadeg mlaku lho. Kok. Kok nenten iringane Bu Ren? Sisi. Oh, angin. bakar lemak lagi. Apa? Bakar lemak. Bakar rumah wis komen iki entek mau gas pirang dulu. Ora, jenengmu sapa ta, Duk? Sayang. Nggih, kula Capitam. Apa? Cat hitam. Jenengmu cat hitam. Capita. Oh, cat hitam. Nggih. Ora, go candi kok jenengmu cat hitam candi. Oke, niku Yojo. Ayo yo coba jembang. Paling kidul. Pundi. Pari kidul iki pesisir iki. Ada Oh, kowe cat Gunung Kidul ta? di pesisir niku. Oh, mulane kok. Lah makane subur niki. Kaya Super Pak. kaya laut kirang-kirang.
Nek aku seneng tegese seniman saiki wis makmur terbukti ana sing awake kaya awakmu iki tegese makmur. Lah iki lengkap to, nek sing ngaten iki seni riki, terus iki alit-alit niki nggih lah. Nek mboten wonten sing Ning tak wele. gede-gede. Kowe sing pojok den Mbak Yuni kae. Aja kowe sing pojok. Lah pripun? Ku ndak padha karo salon kontrol. Padha nggih. Tapi gini, Nggih. saiki orang pasti melihat bodi pertama kali. Ning jangan lihat bodi, tapi lihatlah kebolehanmu, kepinteranmu tekan. Potensi ya tadi. Potensio. Potensio dari ton. Kita wong kula ya potensio. Jadi, ayo, kowe arep nembang apa sak karepmu? Ninggal terus mawon. Oh, ini enggak terus kan. Ditambahin kok nek enggak terus kan. Pripun? Ditambahin. Oke, Baik, Sinta. Indah. Bayu. Mbak Indah. Bayu. Bayu. Indah. Bayu. Nah, ini dua ini. Boleh bocah-bocah. Boleh bocah-bocah. Ini setiap Senin ada. Ini jenenge kamu membeda-bedakan iki mogane raja mak. Bareng ayu kok terus kaya iringan barongsai iki. Baleni Mas. Sing apik to. Tapi Baleni munggah meneh. Munggah meneh lungguh meneh terus ngadeg meneh. Baleni. Aja tak edukasi. Justru ku. Oh, kok diri ngono ki ya trimo. Hah? Trimo. nerima kok ya ini. Ya ora trimo jane ya piye meneh kok. Yo tegese gelem. Ya gelem. Yo wis. Teno sak tak bilani ya trimo. Ya wis ben ngono. Padahal wong iki duwe ciri khas dhewe to. Heeh. Iki kemauan ngono kowe ya kaya ngono. Sing penting urip nadane. Urip. Saiki nyanyi apa mau? Tinggal kata tresnan. Oh.
Pagune kok getarane 5 kali ter. Untung gak roboh, Mas. Lah iya untung ora roboh itu. Yo. Ning pancen totalitas. Ya, totalitas. Oh, enten pamundutan cerita. Nggih, saking Bapak Wango. Nggih. Oh, ngersakaken kanca tani Kanca tani. Tapi duet semuanya pur dirasukon. Duet. Oh, iki. Ya monggo-monggo. Karo pinarak kena karo jemutan yo. Nggih. Monggo, Pak. Kanca tani iki. Kanca tani iki kum.